Udus. Wah, tak kira apa. Antaséna? Pakde Durmagati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono. Lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Dibana. Hot modal. Hop modal. Pecah dadamu semplok jajan. Kejape ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu wis gawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Hot modal edan lapopo. Glaji ndasmu Dibana. model itu. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antaséna. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Wait. Sikra pidhal mampaan Wirama.
ora pati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambekane Yayi Prabu Duryudana ingkang tansah duwe rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang dadi pakartining para sata Kurawa bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kacarian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni maya Wisnu Pratinta sanggeni maya Wisnu Pratinta Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Hyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing dedharatan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Monggo nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjaya ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarjaya kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antarjaya ingkang sowan ngabdi antura ngarsa paduka Kanjeng Paman.
tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyuk lho iki kaya Kakang Antarja ya Dimas lha iki malah adiku lanang Wisanggeni karo Antasena iya Kang oh Kang aku bareng karo Wisanggeni si Adyar tindak menyang endi ayu ngerti ya satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa ingkang beda karo putra-putra liyane tegese beda piye Kakang Antarja prisa dhewe aku kuwi ora iso ndodhok aku ora iso tata krama aku ora ngerti unggah-ungguh mongko dina samengko sumebar warata wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi iya pancen kepara nyata lah aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu yen ora ngabekti karo pepunden Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa Kang mula aku arep Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta arep matur karo pepunden Pandhawa nek entuk aku arep Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda upama ta ora aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa ngono lho Kang Dimas kowe tak kandhani yen to jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun wah dalah yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katel meneh yo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta ya Kang yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni aja nganti pisah wong niati ya padha ayo Dimas tak tutke Yayi Kadangku Wisanggeni Antasena Apo tinututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar Irawang ora pangling iki Antarja Kanjeng Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajaipun anggem wigatos. Wa menawi dipun marengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa muga kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang muga kemenangan, nggih Antarja. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju nginu Kanjeng Siwa Surtayu lho lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu malang kadhak ucapmu tanpa tata krama Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ing bakal ndapuk awakmu dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe Warsata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih Ki Pati Sumuk nyawamu idam terbelo parat. Antarja, ana maran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang jajal. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu. Wingi sore wani karo wong
Betul. Betul. Wah, Antasena. Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Tak kira apa. Antasena? Pakde Durmagati. Jale sing maju Antalja. Aku barang yono. Lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Diwana. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu semplok jajan. Kejape ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Modal edan lapo-lapo. Glaji ndasmu Dibana. Modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Japa mantra mantram sakti dimpake Sun. Iki wis arep ngancik Bratayuda, mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mangsa ngelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antasena kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye, liar iso unggul piye, mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang jajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kali Kartu Parma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa ngelak wanci. Nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa, do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh.
Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5, arep ming 5 wae. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming maido. Sawake lara dipaido. Rasane teng ati kaya diiris-iris. Kartomarma. Kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah. Mule njukuk paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antarsena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Aja dipadhake. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido ngene. Saking mlika niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu Antarsena kula kalah ajeng apa? Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antarsena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durmagati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya la ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Blatayuda Binangun. Nek belang Blatayuda Binangun Kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah cualku lan nyemplung neraka. Ewadene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak Kulawa, sampeyan dadi intip ing neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mek nguk. Jin. Maju ora? Kulongan. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe ki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolen. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono ki rak kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antarsena. Non. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antarsena kuwi tetep tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antarsena, Antarja. Wong loro. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antarsena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antarsena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antarsena pedhokno terus diantemi bondo tangane krincung sikile. Alus. Rasa kesusu. Sendika ngestokaken dawuh. Mangkat. Inggih, Paman. Ana budal.
Rasa cenanangan. Alus wae. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan lho, Jin. Nek kon alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pakdi. Oh. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau, neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Suramrata Jayamrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena? Piye? Kenceng Brata Yuda. Tinimbangane ngenteni dadawing dewa saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Kiwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karo aku? Sing tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Wah, kelakon tinju Mbiraloka. Lho. Tinju Mbiraloka mati jeneng aku. Yo, alon-alon yo, Pak Dik. Wah. Wedan. Kok diwalik iki? Cit. Edan. Alon bae. Alon sareh. Loro kok kon sareh. Kula wis ta iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih halus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Kula terus Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus Dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dodone Antasena antos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone niku cempuk. Nini. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula getak. Aduh.
Ujuk. Ana sing nendang rai kula tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararuan. Dipindhone man jebret. Oh. Cecek candhal terus buanting teng lemah. Brek. Terus diuncalke man. Tekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sesuk kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah jojo, tangi jo napa jo. Terus lagi to. Edan rano. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki. Waduh. Wah. Antasena panjang digdaya. Wis Dodit nek wis mlebu ora metu meneh. Non. Nek wis mlebu ora metu meneh. Sampeyan iku edan mawon. Mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora karu-karuan tenan. Nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anak niku ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gaturkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa lek arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya ngono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali wonten niku. Golek dalan liyane mawon, ya. Dimas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis macak nerajang perbatang. Bakal nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo Punden Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke Yayi. Yo Kang, tak derekake.